Minimal viral sih sok kang. Minimal gangsal dalam seminggu. Dalam seminggu minimal akeh tenan. Oh kali minggu. Dua minggu 5 kali pelanggaran. Engko nek 5 berarti dikepyur. Oh ya. Tanggalane lek isih akeh to kang. Endi tanggalan? Isih akeh regane piro siji? 14. 18. Ya iso tambah meneh wae men. Kepyur plus wajib tuku meneh tanggalan. Iya kowe. Men mikir. Wan bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini. Amin. Ayo dewa tasik. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul ghusli. Utawi iki ku nerangaken. Tata kramane adus. Faiza asobat. Mongko tetkalane ngenani ka ing sira jinabatun apa jinabah minihtilamin bayane ngimpi metumani awiqain utawa jima fakhud mongko ngalap sapa sira al ina ing wadah ilal muktasali maringgon adus waksil lan adusa sapa sira waksil lan basuh sapa sira yadaika ing tangan loro sira awalan ing dalam kawitane selak salasan kelawan ambal ping telu wa azil lan ngilangaken sapa sira ma ing barang ala badanika kang tetep ing ngatasé awak sira ming qazarin bayane saking rereget wa tawaddu lan wudu sapa sira kama kaya wudu sabako kang wis kelewat apa ma fi wuduika ing dalem wudu sira li sholati krono sholat ma'ajami idda'awati sertane sekabiane biro-biro dungo wa akhir lan ngakhira kena sapa sira ghusla qadamaika ing basuh delamaan loro sira kailayadi'a supaya ora kasia-sia alma'u apa banyu faiza farokhta monggo tetkalane rampung sapa sira minal wudui sangking wudu fasubba monggo ngesokaken sapa sira alma'a ing banyu ala roksika ing atase sirah sira salasan kelawan ambal ping telu wa anta hale utawi sira maca ora sah digoleki tulisane oh kabeh melu nirake maca wa anta utawi sira nawin iku wong kang niat raf al hadasi ing ilangi hadas minal janabati saking jinabat summa ala syaqika nuli ing atase sisih sira al aimani kang tengen salasan kelawan ambal ping telu summa alal aisari nuli kari-kari ing atase sisih kang kiwa salasan kelawan ambal ping telu wa teluk lan gosok sapa sira ma ing perkara akbala kang ngarep apa ma mim badani ka saking awak sira wa malan perkara akbaro kang buri apa ma
Salasan kelawan ambal telu. Salasan kelawan ambal ping telu. Wa khallil lan nyelan-nyelan ana sapa sira. Syara rosika ing rambute sirah sira. Walihiyatika lan jenggot sira. Wa ausil lan nekakno sapa sira. Alma'a ing banyu ila ma'ati fil badani tumeka maring lempit-lempitane awak wa manabiti sya'ri lan goncu kule rambut marupani bareng khofa kang samar opoma minhu sangking sya'run wa malan barang kasufa kang ketel apa ma wahzar lan wadiya sapa sira anta massa ing yen don demek sapa sira zakaroka ing zakar sira ba'dal wudui ing dalem sawise wudu fa in asobat mongko lamun ngenani hu ing zakar ya duka opo tangan siro fa'aidda mongko bale nono sobo siro al wudu a ing wudu wal faridotu utawi kefardonan min jumlati zalika saking gemblengane mengkono-mengkono mazkur kulihi sekabiani zalik an niyatu iku niat wa izalatun najasati lan ngilangi najis wasti'abul badani lan meratani awak bil ghusli kelawan basuh wa fardul wudu'i utawi fardune wudu ghuslul wajhi iku basuh wajah wal yadaini lan tangan loro ma'al mirfaqaini sertane sikut loro wa mashu ba'dir ra'si lan ngusap sebagiane sirah wa ghaslur rijlaini lan baso sikil loro ilal kabeini tumeka maring polok loro marrotan kelawan saambalan marrotan kelawan saambalan ma'an niyati sertane niat wa tartibi lan tertib wa ma utai perkara ada kang liyani apa ma ha ing sitatun sunanun iku biro-biro sunnah mu'akkadatun kang den kokohaken fadluha kang utawi ka utamanane sunanun mu'akkadatun kasirun iku akeh wasawabuha utawi piro-piro ganjarane sunanun mu'akkadatun jazilun iku agung wal mutahawinu utawi wong kang gegampang biha kelawan sunanun mu'akkadatun khasirun iku rugi bal huwa bali utawi al mutahawin bi asli faraidihi kelawan asal kefardonani mutahawin mukhatarun iku den kuatiraken fa innan nawafila mongko satemene biro-biro sunnah jawabirun jawabiru
iku pira-pira kang nambeli lil faraidi maring pira-pira kefardhonan. Aja sampai awake dhewe termasuk minal mutaha win, aja sampai termasuk golongane wong-wong sing gampang no masalah kesunahan. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu tayammum utawi kikubab nerangaken tata kramane tayammum. Adabu tayammum utawi kikubab nerangaken tata kramane tayammum. Fa'idha ajasta mongkotat kalani apes sopo siro. Mongkotat kalane apes sopo siro anisti amalil ma'i sangking guna akan banyu. Nek kapan awake dhewe iki ora mampu nggunakno banyu nglakoni wudu utawa adus, oleh ora mampu iki mau lifak dihi krana kasepen alma. Li fakti krono ora anani alma ba'da tolabi ing dalem sakwise tolab. Ba'da tolabi ing dalem sakwise nuprih. Apa nuprih iku? Mencari. Tolab iku mencari. Tolabul ilmu berarti mencari ilmu. Ana kalane wong iku ora mampu nggunakno banyu, ya kan? Iku krana siji, krana pancen ora anane banyu. Musim kemarau sampai sumur sat sampai PDAM bareng ora mili, ya kan? Berarti iku kesepen banyu, ora ana banyu. Ya kan? Tapi angger nek kapan awake dhewe ning omahe awake dhewe iku ora ana banyu, umpamane ya kan sumur sat sanyu wis ora mili. Ngono iku ora oleh langsung lakoni tayamum. Ana syarate yaiku tolab ba'dat tolabi. Oleh nglakoni tayamum, tapi nek kapan wis ana usaha golek banyu. Engko nek kapan wis usaha golek banyu kok tetep ora nemokke banyu, lagi oleh nglakoni tayamum. Tapi nek ning jerone omah ora ana banyu kok langsung durung golek ning kiwa tengen, durung golek ning tangga teparo. Ya kan, ning samping rumah ora ana oneh ning apa jeneng jarak sing semakin jauh. Neng kitab takriratus hadidah itu sekitar 150 meter digulai ngalor 150 meter ngidul 150 meter ngetan ngulon 150 meter kok isih orang nemoke banyu, lagi oleh ngelakoni tayamum, ya kan? 150 meter urung apa jenis urung nemu ana banyu, ana jarak mana sing harus ditempuh nek sekirane apa jenis iki mau yakin yaiku jarak 4,5 kilometer. Berarti kene ngendi? 4,5 kilo berarti kene. Kene uwin iso ana 4,5 kilo? Ono ya, durung ono. Nah, ya kan, lebih ya kan. Jalan kali urang. Wis kono lah 4,5 meter kudu golek, kudu usaha se ora oleh langsung nglakoni tayamum. Iku jarak 4,5 meter nek kapan awake dhewe duwe zon, duwe prasangka, oh ning jarak 4,5 kilometer ning kono mesti ana banyu, ning kono ana waduk ya umpamane, ya berarti kudu mencari rono se. Tapi nek kapan awake dhewe iku ora ana zon, ora ana prasangka yang jarak 4,5 kilometer iki mau ora ana banyu, ya wis ora usah golek ada 150 meter iki mau oleh golek. Nek tapi nek kapan 150
meter iki mau tetep ora nemokke banyu, ya berarti termasuk ajesta, ya kan termasuk apes. Apa jenenge ora iso nggunakno banyu. Auli uzrin. Oleh tidak mampu menggunakan air tersebut, ada kalanya yang pertama karena tidak ada air, atau auli uzrin utawa krana uzur. Auli uzrin utawa krana uzur mimmaradin bayani loro. Au mimmarobin bayani loro. Auli uzrin krana utawa krana uzur mimmaradin bayani loro. Auli maniin utawa krana perkara kang nyegah minal wusuli. Auli maniin utawa krana krana perkara kang nyegah minal wusuli saking tumeka minal wusuli saking tumeka ilahi maring alma ilahi maring alma ming sabuin bayane satu galak ming sabuin bayane satu galak au hapsin utawa den keker au hapsin utawa den keker. Ana kalane maneh awake dhewe ora mampu menggunakan air iku pancen awake dhewe dalam keadaan sakit ting sekirane umpamane awake dhewe iku kena banyu iso tambah loro. Umpamane loro apa sing sekirane apa jenenge iki mau wis dinas karo dokter aja sampai penyakit iki kena banyu. Ya iku berarti lagi oleh ngelakoni tayamum. Tapi nek kapan ming loro panas, loro meriang kaya awake dhewe sing biasane sing wingi bar meriang sapa Kang sapa? Iku ya Kang. Kang Andi ya. Ikan meriang-meriang sing sekirane orang bahaya no. Kena banyu ya isih sehat-sehat wae. Ya kan kena banyu ya warase rong dino, ora kena banyu ya warase rong dino. Ya iku berarti ora oleh ngelakoni tayamum. Loro ning kene sing sekirane loro iki mau isok nambah suwe warase utawa nambah bahaya loro-lorone. Zaman biyen zamane Kanjeng Nabi ana wong lanang sing loro. Jarhun ya kan catu ya kan catu terus apa jenenge mau karo para sahabat tetep dikongkon ngelakoni wudu wudu tetep wudu ya kan tetep wudu ya kan terus dilalah bar wudu terus jadi mati nih ya kan terus Kanjeng Nabi dawuh alam yakun sifaul ai as-su'al ya kan oh awakmu iku gak ngerti toh. Apa jenenge mu tambane wong bodho ya iku takon. Ngono iku aja langsung ngongkon langsung wudu. Takono sik. Sekirane iki mau apa jenenge iki mau penyakit iki mau mbahayakno utawa ora. Dadi sing termasuk oleh nglakoni wudu ya iku loro. Tapi loro-loro sing sekirane mbahayani. Aulimaniin minal wusuli ilaihi min sabuin au hafsin utawa ana banyu. Ora loro ya ana banyu. Tapi ketika kita anggene mengambil banyu itu ada perkara yang mencegah. Ora iso tumeka tidak bisa sampai neng gene banyu iki mau. Umpamane neng apa jenenge neng pinggir kali neng kene ora ana banyu, terus neng kampung sebelah ana banyu. Tapi kita tidak bisa sampai ke kampung sebelah karena ada perkara yang menghalang-halangi. Neng kene koyok min sabuin koyok satu galak ana hewan buas sing sekiriane menghalang-halangi kita sing ora iso njuk banyu. Aw hapsin utawa anten awake dhewe iku dikeker di penjara. Sing akhirnya orang iso golek banyu. Au kana utawa ono almau apa banyu alhadiru kang teko. Au kana utawa ono almau apa banyu alhadiru kang teko tahtaju. Au kana utawa ono almau apa banyu alhadiru kang teko tahtaju iku butuh sapa sira ilahi maring alma. Tahtaju iku butuh sapa sira ilahi maring ama alma. Liat sika krono ngelak siro liat sika krono ngelak siro utawa pancen ana banyu tapi awakmu butuh ana banyu iku ya kan kanggo ngombeni awakmu ya kan berarti oleh apa jenenge oleh ngelakoni tayamum. Auliat sirofikika utawa krono ngelak e konco siro auliat sirofikika utawa krono ngelak e konco siro ana banyu sak gelas ana banyu sak botol ya kan iki dienggo wudu utawa dienggo ngombe
ya kan ana kancane sing ana kancane sing ngelak ya kan ya berarti ora oleh dinggo wudu awake dhewe malah tayamum banyune dikekno kancane men diombe karena kancane iki mau ngelak tapi nek kapan kancane iki mau ghairul murtati ora sakliyane wong sing murtad sakliyane wong sing ninggalno salat ya kan nek kapan duwe kanca ninggalno salat ana banyu sak botol kancane sing ninggalno salat iku dalam keadaan ngewelak iku wis dinggo wudu wae ya kan mergane iku tarikus salat ngene kan liat sik karena ngelak sira liat sira fiki ka utawa krana ngelake kanca sira au kana utawa ana apa alma milkan iku den miliki au kana utawa ana apa alma apa banyu milkan iku den miliki li ghairika kedue liyane sira ngerika kedue liyane sira utawa banyu iku ora ngene awake dhewe tapi ngene tanggamu tapi walam yabi lan ora adol sapa ghairika illa bi aksara kejaba kelawan kang luweh akeh min samanil misli saking rega sepadan tanggamu tok sing duwe banyu ya kan awake dhewe ora duwe ya kan tapi oleh ngedol tanggamu iku nganggo rega sing ora semestine janjane sekilo ngono seliter ngono 10.000 dilalah didol 30.000 mamane li ngedol ora umum ya berarti awake dhewe oleh nglakoni tayamum meskipun ana banyu banyu iki mau orang gene awake dhewe tur ya didol li ngedol ora umum tapi nek oleh ngedol iku secara umum regane 10.000 didol 10.000 ya awake dhewe wajib nuku tinggung nglakoni wudu au kana utawa ana bika iku kelawan sira jarahatun apa catu au marodun utawa loro takhafu kang wedi sapa sira minhu saking marot ala nafsika ing atase awak sira utawa awake dhewe iku duwe catu duwe apa jenenge iki mau cacat duwe lara sing nguwatirno ning awake dhewe halane kaya ngono iki mau fasbir mongko sabar sapa sira hatta yadkhula sehingga mlebu waqtul faridati apa waktune salat fardu lah nek awake dhewe apes nglakoni apa jenenge mau apes tidak mampu untuk menggunakan air krana sebab-sebab sing kasebut iki mau ya wis nglakoni tayamum tapi ojo langsung nglakoni tayamum tapi sabar sik nunggu sampai waktune mlebu waktune salat umpamane ya kan oleh loro utawa oleh kasepen banyu iki mau jam 09.00 awan ora oleh langsung nglakoni tayamum sing dinggo nglakoni salat zuhur ya kan mergane syarat tayamum iku nek kapan wis manjing wis mlebu waktune salat wis zuhur wis manjing wis azan lagi nglakoni tayamum sumaksud nuli kari-kari nejo sapa sira meskipun ora batal umpamane jam 09.00 tayamum terus dinggo terus Quran sampai jam 12 azan ora batal ora oleh langsung nglakoni salat fardu zuhur iki mau ora oleh meskipun niate oleh tayamum jam 09.00 iki mau niat tayamum dinggo nglakoni salat zuhur ora oleh mergane durung mlebu waktune salat zuhur. Sumaksud nuli kari-kari nejo sapa sira toyiban kang halal wis mlebu manjing salat fardu wis azan wis manjing salat zuhur ya wis goleko ya kan nejo bermaksud berkehendak golek
apa jenenge mau lemah bumi sing halal, ojo lemah bumi gosopan, mbamane kan ora tanahmu, tanah tonggo, kamu juga lemah kono, mbamane yo berarti apa jenenge lemah bumi sing ora halal, sing gosopan utawa malah sing curian iku ora oleh dienggo tayamum thayyiban kang halal. Thayyiban kang halal alaihi kang iku ing atase soidan. Alaihi iku ing atase soidan turabun utawi lebu. Turabun utawi lebu, lemah-lemah sing ana lebune, mergane gak kabeh lemah iku ana lebu. Lemah karo lebu iku beda apa padha? Beda ya kan, bleduk, lebu, debu, bleduk. Sing sekirane nek kapan diawur-awurno, diawur-awurno iku diapa? Dihembur-hemburkan, iki wong Jawa yang ini kira iso basa Indonesia. Dihembur-hemburkan iku ana sing mawul-mawur ya kan, ana sing munggah-munggah ngono kan. Ya iku jenenge bleduk, debu ya kan. Nek sing mudun mengisor iku berarti lemah ya kan. Ya iku golek lemah sing sekirane lemah iku mengandung apa jenenge iki mau debu. Kholisun kang resik, kholisun kang murni, murni bener-bener murni lemah, bener-bener murni apa jenenge iki mau murni debu, ora kok lemah sing kecampuran semen umpamane arep dienggo gawe luluh kang pendek umpamane kon dilelah mbok jukuk sak ember dienggo tayamum. Iku berarti lemah sing ora murni lemah, tapi lemah sing wis kecampuran karo semen utawa kecampuran karo pasir utawa kecampuran karo glepung umpamane arep dienggo roti umpamane ya kan, iku berarti ora murni. Nganggo lemah sing murni. Dadi nganggo lemah sing mengandung debu, kholisun sing murni bener-bener lemah, ora kecampuran karo pasir, ora kecampuran karo gamping, semen, ya kan. Tohirun kang suci, lemah ya kudu suci, ora kok lemah sing kena najis sing bar diuyui apa jenis uyui kucing atau uyui wedhus juga lemah dilalah ning jerone kandang umpamane iku berarti nek lemah najis ya kan, mutan najis kena najis ya kan, juga lemah kok kandang wedhus ning kuwundu ya seger ambune. Layinun kang alus utawa lemes ya kan, layinun kang alus ya kan, alus iku ya iku mau sekirane dihambur-hamburkan iku ana bleduke, ana debune, iku layinun kang alus. Lah nek kapan awakmu wis jukuk lemah sing mengandung debu, lemah iki mau murni bener-bener lemah, ora kecampuran gamping, ora kecampuran semen, tur suci, tur apa jenenge mau alus, sekirane dihemburkan apa jenenge ana bleduke bareng ngono, fadrib mongko gebuo sapa sira, fadrib mongko gebuo sapa sira, alaihi bika faika do mambena asabika, wallahu alam bisawab. Alhamdulillah, wis tau nglakoni tayamum borong toh? Sing kangkang wis kang. Sing mbak dereng. Mosok sih urung tau. Tayamum kira-kira wis pas urung ya awake dhewe mbiyen ya. Ya kan? Tayamum mbiyen juga il debu ning ndi? Nek sing wis tau ning ndi kang? Ning ndi? Keramik, neng keramik, neng lantai, ya, neng lantai, atau neng tembok biasanya ya, tembok. Iku ana khilaf iku ya kan. Iku mengatakan urung cukup debu-debu sing ana neng tembok iku durung cukup. Mergane ora gubarun, ora bleduk, ya kan. Jadi awake dhewe esuk nek umpamane kok kepepet nglakoni posik kang urung rampung. Mosok rasane mesti disawang cewek-cewek. Aku lho gelem kang ijolan ya ora apa-apa kang. Dadi urung cukup wae mbok menawa sok awake dhewe kok kepepet nglakoni tayamum ya cukup lemah ngono wae. Juga lemah diwadahi nampan utawa diwadahi apa plastik ini kan sithik wae ya kan, terus
lemah lemah-lemah sing syarat-syarate iki mau wis disebut no iki mau sing lahu gubarun lahu turabun ya kan sing mengandung bleduk sing suci sing murni ya kan sing lemes ora teles ya kan teles ya berarti ora iso ora ana bleduke dadi bener-bener sing sing garing ya kan. Jadi ya ana sing pendapat sing ning apa jenenge ning tembok-tembok iki ana pendapat sing wis mengatakan sah cukup ya kan, tapi ono sing mengatakan durung cukup ora sah nek tayamum cukup debu ning kene tembok ning kene kursi ya kan utawa ning sepeda motor sing suwe radinggo ya bleduk tok iku ya kan iku durung cukup ya kan. Pun subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin falahu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.